pun di ayu ina alah alah sedayu oh Ya. mah kita Ija. hatiku kanyuyut kamu saya nambahi wangun dasar ayu lencir kuning Makasih. ora mokal atiku dadi kuning masama sepite aku wis trimo tenang kanggo tombo kangen urip wengi tak jale wong atiku kanthi salat bintang kecil bro di langit yang tinggi amat banyak menghias angkasa aku ingin terbang dan menari di jauh tinggi ke tempat kau berada. Nggih, matur nuwun nggih sayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bunga sangat ya Mas Sukija. Nggih. Saged sowan dalemipun Bapak. Kukuh Rahayu Ibu Sutarni. Ngaten. Wonten Ledok Kenakareja Polokarto Sukoharjo Makmur. Nggih. Matur Dalam rangka acara apa Mas Sukija? Benjang-enjang wali matul urus maharga kang putri kinasih Roro Ayu Putri Rahmani sarjana keperawatan nes Daup kalian Mas Ari Yoga Wibowo Anjir. besane tebih saking pundi? Parang Tritis Jogja. Mosok ta? diomongi lho Lah iki tanggane dhewe. Kok terus parang tritis. iki jenenge nganten sing cerdas ki yo ngono kuwi Kok iso cerdas? mae ado-ado nyanter mobil larang nggowe ngirit iki jenenge mulyake wong tuwa kabeh ki judo cahayu Iya, aku yang gumun kok iso entuk tanggane dhewe ya apa ki pas Mbak Putri Adus ki diinceng karo Mas Ari apa kepiye ngono ya kok nak iso. kuwi aku dadake kok Ari dhewe apa ngono Mas Ari riyen wonten nggih Mantene pundi to, Bu? lah nika wah gantenge selamat menempuh hidup baru Mas Manten Mbak Sing Manten endi to? Oh. niku lho mau alah. ngajeng Alah, kaya Ariel Peter Pan ngono. Masalah mulane Mbak Putri terkindil-kindil Lah, ya, iya. Cak. Gusti, ayo ki ditekoki sik ki Mbak Manten karo Mas Manten ki engko njaluk lagu apa ngono. mengke ngersake lagu napa apa Bu Cundamani. Oh, Mas oh, Manten minta lagu apa? Tombo kangen. oh tombo kangen lah pun enten Mbak ini jek kangen maunya pripun Oh ya cedak ngono ya Lah, kangen. Cita-cita mau punya anak berapa Mbak Manten? 2 Kalih mawon. Program KB. keluarga berencana Nah, Mas Manten minta anak berapa? Sak kesele. Sak kok kesele. sak Jo. kesel iki mbahmu kuwi ya Jawabane iki lho sak kesele. saenten kok sak kesel selamat Mas Mugi-mugi Manten mawon, kasembadan, Mas. amin. Nggih, ijabipun tasih pinjang-injang Oh, alhamdulillah nggih, mugi mangke alhamdulillah. lancar wiwitan tengahan pungkasan amin ya rabbal Amin. alamin Tetep ya kok banget. diaturke engko wong Iya, irama dandut iki iya, tetembangan iya. irama mat-matan 6 Ayo, Ja. menang wis ngerti kelemahan dadak teka micil masih gitu Kangka dulu
nonton melati meleloka tombo nina wengi hamung dadi bebuntone pantes digoleki dununge manis ingkang mawe Mbak Putri ngoten niku nggih, mengke nggih. Mbok ajar iki ana apa? Mbok yen wektune dhewe kok diajari. Lho, menawa urung ngerti wong ijabe lagi sesuk. Iya. Ngono lho, mbok menawa ngono ya ora weruh to. Apa yen emangane ya. Sekecakaken anggenipun daharan Pak Bu. Kanthi sekeca kanthi mardu-mardikaning panggalih. Nggih. Dahar. Kong dahar kong kanthi sekeca kong monggo kong dipun sekecakaken aku rumiyin. Pamunten nggih, kong nggih nek kula biayaan nggih ngenten iki. Ora biayan joget Kak ya. Takawani ingkang cipta Bapak Guru Minulya papan dununge sajati pinanggih sampun maruji.
Ngandane putri lho. Sok cantik lho. Gemujeng kae. Piye? Ngane lanang ngene. Aja ngono lho ya. Wangel nak polahmu ngono aja kaya kae. Mboten sah, Mbak. Pun Kersane niki mawon, Mbak nggih. Jenengan sing kalem, tumakninah. Sing pun liar kersane liar mboten napa-napa. Nggih. ini hanya sekedar profesional kerja. Ya, betul. Jangan tiru-tiru, Mbak. Ini engap. Soalnya punya saya besar sekali. Apa? Awakku ki lho. Awak to. Masamu ki ya apa? Kok ngendi-ngendi. Ayo, awak ki Jangan pirang- berpikiran wedi to. Wedi apa? Ngeres. Oh iya. Perangane awak ki ya akeh kok, sing gedhe ki ya tak genah Awake iki lho. Oh, awake gedhe ya. Go. Pripun, Pak? Jadi Gede bantah. jenengan, Pak. Yo. Alhamdulillah Nek karo napa bapak nggih iki to? ageng niki. Masya Allah iya itu. Lah, kok wis sombong gedhe. Salim dulu, Pak. Salim Tarik dulu. asma sinten? Pak Aril. Ariel. Saestu. Aril Dalem. Noah napa Aril sinten? Aril Moah, ora Noah ning Aril Moah. Oh, Ariel Moah. Yen Ariel aku ngene Moah. wae Mas nyuluke Ariel Moah. Kuwi arep diambung kok, Aril Moah. kok Minta Aril lagu apa, Mas Ariel? Sak jalan-jalane. Sak jalan-jalane. Nggih, sekecakaken nggih. Nggih, pun maaf dereng. Wah. Wis entek wis dikukut. Bathuke ora muati, Mas. Apa? Perbakin ngono kan. Wong ngarai. Tindakke mbok Ya. menawa wonten pakurmatan. Mengeditasi wonten adicara panembussing kembar mayang. Oh nggih, telaske nek no. Nggih. Takawani ngekan cipta Bapak Guru Miloyo. Kapan gununge sajati pinangge sang dewaruti. Matur nuwun Mas. Matur nuwun Dek Ina ngandharaken singgala lagon sampun katur pinangka panglipur sawetawis.